ayo rame-rame bebarengan nindakake olahraga anggayuh kasarasan santosane jiwa lan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan tawakal manembah samya memuji olahraga rahayu nolane lolale ayo rame-rame bebarengan nindakake olahraga pas ayo asal-asalan santosane jiwa lan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan putih luhur tawakal manembah sama memuji olahraga rahayu Langsar sih mas dang nyapa tuh dulu nyapa orang ngok nyapa tuh jalangan jaranan ini ngono kuwi jalangan jaranan ini santai kaya wong pengajian Oke. Soalnya suwek lho. Jaranan saiki usume ngono kuwi. Jaranan sing omong ae. Saiki ngono kuwi. Kok tak goblok ndasmu. Prajurit. Hah. Prajurit. Kowe mendeli. Prajurit. Prajurit iki pira? Prajurit. Kowe. Mangertenono. Dinaning iki ingsun arep gelar sapapan ana kene. Kamangka. Yen nganti ana apa-apa kowe kudu ngerti kamangka. Sesuk ngenteni apa, saiki ngenteni apa? Jurit lumaksana magita-gita ora ketang obor lintang colok rembulan budalke dina iki dina iki kowe dina iki
Apa? Wow. Juret. Wantinen sedina rong dina yen ora ana sedina apa wow. Jam Solikin Kin anakmu lo Kin wong jaranan Jin waspadakno dinane iki aja ngantek suwitra ing dadi iki apa ndak kowe apa ndak eman Solikin jaranan Bali wes jaranan Bali kayak Jumat sik totul nyapa kok iso gak pas kowe tau tumon enek jaranan jejeg sindene ah kowe tau temen sinden ngadeg kan mati apa to udengmu iki lho lah coba piye to jaranan iki kok akeh menubel to Dul kok akeh menubel-ubelane oke dayak ya dayak to tulo matulo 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 oh sudah makuro tulo matulo sekaput tulo maturo sekaput tulo matulo tulo matulo tulo kowe tau tuman jaranan kaya ngono kuwi matamu gerak ngene iki lek keseliyo ya sora lho iki iki joget dopo iki angel iki dopo iki angel dadi apa suling engko pecah engko suling sulinge pecah engko kelengan lho kowe trek gak iso muni kowe trek goblok iki kowe kawan kowe enak kaya ngene suling sebul hati-hati
Hati-hati. Ajae. Aja. Hati-hati. Hati-hati. Ambek kamu aja ngeneki kene mlebu siji lho Katut. Ambek kamu gegeden. Piye? Piye? Hebat toh. Wah! Alah, ape ambruk. Aduh, jaranan yo keterangin ape ambruk. Hey. Ah. Hey. Hey. Ah. Oh. Weh, weh. Oh. Oh. Ah. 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 Jare buton sing duwe mah jaranane kok apik to. Ngomong ngono nambah ya oleh kowe. Sepurane dhuwit kadung mlebu kotak jare wong ngono. Gawani beras ya kena. Jalanan piye? Oh, oh. Ah, ah. Empat pilar iku dasare negara. Negeri utama undang-undang dasar 45. Ho ho. Ho ho. Ho ah, ho ah. Pak Pentul gondal gandul. Ah ah. Pak Pentul gandul gandul. Ho ah, ho ah. Sing ngomong sapa ta rapi? Kamu gak pas. Pas. Jajal alon-alon. Ho ah. Pak Pentul gandul gandul. Ho Pak Pentul gandul gandul. Enak ora? Nyapa? Lah nyapa kita leni? Kan gandul-gandul. Piye? Sinawang pancen asri. Gunung Kidul katane waktu saiki. Pembangunan marata kang migunani gawe kepranan saya kang
Kowe iki nyapa to, Dul? Barongan. Barongan. Barongane gentan aku. Goblok kowe. Lah nyapa? Setane wis mulai mlebu. Lah kok ngerti? Lah iki lho muntuk-muntuk lho. Kowe kae